burine ini tambahan Gus. Sebagai wakil saking tuan rumah cuma ada 3 hal. Sugeng rawuh. Nomor kali nyuwun pangapunten mboten saged paring pahormatan ingkang sae. Nomor 3 nyuwun barokah. Mudah-mudahan impiannya Agus dan jamaah mriki tansah kasembadan dening Allah Subhanahu wa taala. Nika ingkang saged ngaturaken sugeng rawuh, nyuwun pangapunten, nyuwun tambahin pangestu. Tambahanipun gini. Masjid ini termasuk masjid yang punya riwayat yang antik. Namanya pun juga antik, ini namanya Masteng. Masteng itu masjid kelenteng. Masteng. Masteng. Jadi dua ada rokok Masteng gitu ya. Ya, ini dipakai untuk masjidnya Mbah Yusuf ini. Di samping punya riwayat sejarah yang antik, juga masjidnya pun antik, juga punya cita-cita antik gitu. Tadi Mas Agus sudah menyampaikan sedikit visi misinya, bahwasanya ini pesantren IT katanya, termasuk antik, sehingga impian masa depan dan sebagainya ini nanti menjadi program yang antik pula oleh Mas Agus ini. Maka kerawuan Gus Baha pun untuk hari ini juga termasuk antik ini, baru. Jadi kita sebagai warga Dukuh pada umumnya ini menyampaikan ahlan wa sahlan bi hudurikum, dan monggo mangke rencana Mas Agus sak keluarga niki usaha ma'had kados ngenten niki nyuwun tambahi pangestu, karena ini termasuk ada visi misi yang antik pula dan sejarah yang antik dan termasuk yang antik pula, maka tidak cukup satu kali Gus panjenengan rawuh sini ya, suatu waktu kita dihampiri dalam acara yang tidak resmi biar alami seperti ini ya. Pramila sambutan kula mboten saged kathah. Oh, sing kathah niki dereng antinge dereng. Karena gini Gus, setiap saya lihat di YouTube itu, wah, apakah mungkin kita bisa langsung tatap muka gitu. Benturan muka. Ternyata sungguh Gus, dari sana sampai konsep yang ada di sini hilang semua nih Gus, telah panjenengan rawuh ini, sehingga banyak sekali yang akan saya sampaikan, tapi santai-santai mawon nggih, karena cerita kelebihannya jenengan, istrinya berapa, oh alhamdulillah istri kula ya setunggal ya, baru satu baru satu yang kalau openi sesuai kalian ngendikannya jenengan niku nak bengi nak mujahadah masal yang ngeroni itu termasuk ibadah lah niku sing enteng-enteng mawon Gus. Ngoten mawon Gus, mboten saged kathah nggih. Anak cucunya baru satu, karena anak saya yang pertama itu sudah nembe nglairaken menika. Dados saya cucunya satu. Lah kula di amanati kalau Agus nika ngomong-ngomong lare-lare nika. Atas patos niki belum lama niki, kira-kira berapa bulan Gus? Ini kelenteng ini 6 bulan. Lah karena impiannya Agus niku begitu besar, maka ya ngrawangken para-para menika kesanipun kita tidak sendiri, ada lebih-lebih kerawan Gus Baha niki menika merupakan suatu
Itu Gus mboten saged matur kathah nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Menika. Wah, kelantaraken dumateng Pramila adicara ewa dikirang salanggengipun kawula tansah nyuwun agung samudra pangsongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Wah, seramu itu. Alhamdulillah, monggo wonten ing kalodhangan ingkang sanget sae menika kula mboten panjenengan tansah mboten supe-supe, mboten kendat-kendat anggen kita munjulaken puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala makadankan kenikmatan ingkang sampun pun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala dhateng kula panjenengan tentu mboten badhe kiwa kita kuwi ngetang setunggal mboko setunggal kenikmatan ingkang pun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saking menika monggo kanthi dulu sing penggalih kula panjenengan sedaya kita ngunjakaken tahmid sesarengan wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kanthi tahmid kula lan panjenengan sedaya Allah badhe tansah nambahi kenikmatan ingkang sakalang kathah kagem kula panjenengan sedaya wonten ing wekdal ingkang badhe dumugi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat sanggung salam mugi-mugi kunjuk wontenipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu tansah kula ngantu-antu dhateng sapatipun Rasulullah milai wonten kadang malam pada menika langkung-langkung benjang wonten ing yaumul qiyamah langkung malih syafaatul ulama ingkang salajengipun kawula minangka Rais Surya PCNU cabang Salatiga ingkang sepian saestu matur agung panuwun ingkang sepian dhateng nyuwun Mas Agus Jalah Kala Wangsa amari kala wau jam 12 kula pun petuk pas adi bilih saat menika kula panjenengan kula pribadi pun suwun menika dumugi wonten ing menika. Alhamdulillah niki setunggalipun kenikmatan Allah Subhanahu wa taala mboten ngimpi nek kula pribadi niku badhe pamit Agus wa ma tasyauna illa ayyashallah rabbul alamin. Iku kula kinten ngoten. Dadi mboten ngimpi. Kula ya kemau ya cari cecang niku lajeng kula ndherekaken mesti. Saking menika ingkang sepisan kawula minangka Rasulullah cabang NU cabang Kota Salatiga nyuwun samangke dhateng panjenenganipun Gus Bah monggo kados pundi samangke jamaah nahdiyah ingkang wonten ing Salatiga menika badhe langkung anggenipun ngrumepi dhateng menika organisasi ingkang pun estu ingkang pun tekaken ingkang pun jaken dening panjenenganipun Habib Syekh Simbah Hasyim Asy'ari. Nah, muga-muga kula panjenengan samangke saestu kanthi kita nindakaken tansah nguri-uri dhateng Jamiah Nahdlatul ngendikanipun Mbah Hasyim Asy'ari mugi-mugi pun lebetaken muridipun penyanyi Simbah Hasyim Asy'ari lan mugi-mugi kanthi kita gesang endo dinanipun Mbah Ari pun akeni murid lan mugi-mugi keluarga kula panjajah sak panjenenganipun pun dadosaken keluarga ingkang tansah pinaringan husnul khotimah wonten ing samudayanipun. Ingkang paling akhir sepisan malih kawula nyuwun samudra pangkrama dhateng para bapak-bapak amargi sedaya menika kados menika nggih iya Pak ngendikanipun Pak Masung ya sarwa antik niku kula ya ora nyono nek arep ngomong kaya ngeten iki lah. Saking menika kirang langkungipun kula nyuwun sagung samudra pangkrama sepisan malih mangke kula nyuwun Mas Agus niku lek melu-melu nyenggung NU mangke Mas Agus iki mangke kula wen iki Gus Pak men iki mangke Mas Agus Mas Awal ini niku melu-melu nyenggung NU lagi ning Kota Salatiga. Kula yakin saestu kula badhe langkung sang ing mbabile para generasi muda niki mangke bareng-bareng nyenggung NU. Kula pun 4 periode dadi pengurus dadi Suriah. Jadi kula mangke tahun 23 niku mangke muga-muga anu. Ngaten kirang langkung niki samudra pangkrama wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para yai, para alim ulama ingkang tansah kita hormati, Gus Bah ingkang tansah kita hormati. Alhamdulillah siang menika kita saged sareng-sareng wonten mriki dalam rangka napa niki pengaosan ingkang badhe kisi dening Gus Bah. Nggih terus lawa dibel Pak Agus kaget dateng Solo
Gus Bah badhe rawuh to ini. Nggih insyaallah mugi saged sami kepanggih. Mugi Pak Gus silaturahim saged kepanggih alhamdulillah. Semoga ini awal bagi keberkahan kami terus Gus Bah, dan kami di sini memang masih belajar bersama-sama dengan masyarakat di sini, belajar sedikit tentang agama gitu. Bahwa Pak Maksum pun ngendika banyak keunikan di sini. Ya semoga saja nanti kehadiran Gus Bah bisa lebih menyemangati kami biasanya gitu. Mau berkah bagi kita semua sehingga nanti kegiatan di masjid ini akan semakin semarak, semakin meriah, semakin bagus. Nyuwun tambeng berkah pangestu mugi-mugi Gus Bah mungkin tambah saya sedaya. Ngoten mawon kados niki mungkin ndak pengaosane mungkin. Kalau ada kekurangan di dalam penyampaian ini mohon dimaafkan ya karena tadi memang mendadak sekali. Ngoten nuwun, ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cara apa to ya iki? Takok ngisare mawon. Takok ngisare meja mawon. Pun saged. Pun sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Sedanten ingkang kula hormati, nggih pun mugi-mugi dados tiyang terhormat sedanten nggih. Amin. Wonten Mas Agus, wonten Kiai Maksum, wonten Kiai Sonon, wonten sedanten Mas Fatur Rahman, sedanten Mas Ardian, sedanten Mas Khalid. Kula tak cerita tentang kata masjid ya. Terus kata masjid niku dari kata sajada yasjudu sujudan wa masjidan. Dados nak musola diarani masjid niku nggih angsal. Mergi musola iku maknane nggon salat, masjid itu maknane nggon napa? Sujud. Terus kemudian wonten perkembangan kultur budaya. Nak sing dienggo Jumatan niku diarani masjid napa? Jamek. Nak sing ora dienggo Jumatan niku teng daerah Kudus tetep diarani masjid. Mergi kangge kersane sing iktikaf niku diitung iktikaf teng pundi? Masjid. Nggih niku nggih plus minus. Plus niku sing teng musala niku nak iktikaf saged. Minus niku nak sing haid napa sing junub niku ora direpot. Mergi pun diberi ketentuan napa? Masjid. Niku nak masjid dengan makna fikih. Tapi sebetulnya ndak se ekstrim itu ya. Riyen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti ngendikan di antara khase umatku niku ju'ilat lanal ardu kulluha napa masjidan nggih napa ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Jadi di antara ciri khas umatku kabeh bumine Allah niku layak dadi napa masjid. Terus riyen niku mate Nabi Musa niku nak badhe Jumatan atau badhe salat niku harus dibentuk bangunan. Nah umatnya Kanjeng Nabi barokah ya ning alas ya salat ning alas, ning kebun ya salat ning kebun. Mulane gerakno jamaah ning Indonesia ku kangelan mergo kadung tau ngaji. Jadi kadang ngaji ku ya rada nggawa musibah. Kayak Mas Khalid yang ngerti nak jamaah sunat terus rapati jamaah. Jadi ilmu kadang nggawa musibah ya perkara ini. Enggak, riyen wonten santri salat terus qobliyah ba'diyah, angger bengi tahajud, bareng mondok ngerti nek iku sunat langsung ora. Jadi kadang ilmu itu ya ribet. Niki mun pas nih Mas Agus ngurusi dunya, nih Khalid juga ngurusi nopo. Terus ini kan duete kan sing sitok sugih, sing sitok alim. Ngono. Sakjane kudune ya. Sakjane. Jane kan ngoten. Terus tenggene daerah kula niku anggere ana daerah pondok mesti ana sing alim alama, ana sing wali. Dadi sing alim mulang fikih, sing wali bagian donga. Mergo nek wali mulang fikih ya rada ribet. Fikih kadang ya ribet. Mergi fikih niku mboten ribet sepundi niki ibu-ibu terutama. Fikih niku nggih mari ribet. Mbah mun kadang ya ora setuju mek fikih.
Wong lanang ra iso nafkahi bojone, iku bojone iku sing wedok iku nek sing lanang njaluk ora wajib nglayani. Mergo ora iso apa? Ora iso nafkahi. Lah sing lanang yo duwe hak anak ra gelem dikumpuli iku ora wajib nafkahi. Terus ajarane iku rada transaksional. Lan riyen zaman Mbah Mun Sugeng iku ape rabi apa ape hitung-hitungan kok Cina aja perkara. Lah yo ngekeki dhuwit ngenteni gelem apa? Dikumpuli. Sing wedok males gelem dikumpuli nek dikeki dhuwit. Lha iki bojo ta rondo maksudnya. Maksudnya lah nek bayar bedane apa kan ngono. Rasa diterusno bedane mbek sapa ora usah. Dadi iku fikih sing rondok-rondok masalah. Mulane dawuh Mbah Mun di fikih Indonesia niku maknane iku sing wedok sugih, sing lanang ya rada numpang sithik-sithik, ya rada haram sithik-sithik, mestine ar-rijalu qawwamuna. Tapi kan masalah iku kan hukume ngono, tapi faktane sing wedok sugih, sing lanang larat. Dadi hukume sing lanang wajib nafkahi, tapi faktane sing wedok sing nafkahi. Lah ngoten niku nggih angsal secara takdir. Jadi salah secara hukum tapi angsal secara takdir. Ya jenenge wong di rumah ya wajib sopan, wajib nurut. Kadang-kadang sing lanang yang ngepel barang wong jenenge numpang. Nah, masjid di Indonesia itu harus mirip modifikasi fikih Indonesia. Mergi masjid-masjid Indonesia kata sing teng tanah sengketa riyen, tanah gigi, tanah konflik. Tapi jari wali-wali riyen cek konflik, cek gigi bumi wae Allah sambil dienggo masjid itu apik ngono. Dadi rada kula nu nate teng Korea niki cerita. Niki difeki basul masail ya rabar. Syaratnya wakaf iku ora muabbad iku permanen. Teng Korea niku masjid itu nyewa. Jadi wonten apartemen tingkat 7 wonten ngisor gereja, engko dhuwure bar, kadang tingkat 3 napa? Masjid. Kadang walian, masjid sik dhuwure gereja, dhuwure bar. Kadang-kadang nek ning masjid yo dangdutan sik. Jadi jare sing Jumatan, meh kowe ora Jumatan Gus, mergo pas penahire ayu. Karena teori tata negara di sana, tata ruang di sana, tanah masyarakat itu nggak boleh jadi masjid. Karena yang boleh jadi masjid harus ruang publik. Jadi kalau gereja jadi masjid boleh, masjid jadi gereja juga boleh. Karena kadang sudah ruang apa? Publik. Tapi kalau sudah ruang masyarakat nggak boleh lagi diotak-atik jadi ruang publik. Jadi akhirnya justru nyewa masjid paling mungkin ya kalau bekas gereja atau bekas bar. Nanti teng bar, Pak. Mboten nate tenan. Khusuk tenan nih. Khusuk wonten kalih, siji melarat, nomor loro ati kesempatan, nomor 3 saking wedine pangeran. Nah, sing divisi Allah sing saking wedine pangeran. Wow, bojone nembes tunggal. Saya gak triwa deh asli deh. Jiban mangga teng akhirat kula tambahi, Bang. Mangke teng swarga pinten, Pak? Pinten rencana? Kok hitungannya supaya hitungannya berapa? Tapi mboten setunggal. Mboten. Stoso cekap. Turun ini kok tang pujian ting langgar-langgarnya 72 bidodari ngoten. Niki punya rencana gadah pinten, Pak? 72 rencana dari mawon. Oh, sawae mawon. Nggih kula sekani separo, Bang. Separo niki itu loro, maksud mboten separone. Dados kula suwun fikih-fikih yang di Indonesia niku nggih anut fikih Mbah Maimun, Mbah Hasyim. Fikih yang sudah dimodifikasi. Karena kalau pakai fikih permanen niku misalnya wakaf masjid kudu muabbad. Lah padahal kadang-kadang teng daerah niku ada orang yang masjid itu disilahi, kadang teng tanah gigi, kadang teng tanah sengketa. Terus niku masalah-masalah yang kita kedah bijak. Mergi nak jenengan boten bijak, niku nggih ribet. Kalau nanti teng Korea ditangkleti, Gus iki ngisore masjid dhuwure gereja, padahal al-Islam ya'lu wa la yu'laleh. Yo ribet. Ya ya'lu wa la yu'laleh iku rak karepe ngono. Kok Mbak Maksum karepe bojone yo akeh, faktane yo sitok iku karepe ngono, tapi faktane iku. Lah faktane sing ngisor sing oleh disewa dadi masjid dhuwur wis kadung gereja. Dhuwure nekbar. Terus masalah-masalah ngeten niki riyen guru-guru kita sampai sanad Wali Songo niku dipermudah.
Mergo di antara ciri umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ju'ilat lanal ardu kulluha napa masjidan. Lah niku nggih plus minus wau. Nek resmi mbok arani masjid niku tiyang junub, tiyang khed niku mboten angsal suwi-suwi. Tapi nek sakniki ora dilonggar mergo sakniki niku khofat riyen kan in khofat talwisahu. Jadi potensi masjid iku kena darah khed. Sakniki jog wonten napa yes pokoknya sing luwih canggih niku relatif ringan sakniki hukum. Iki kula tak cerita masjid. Terus nomor 3 niku ora usah masjid itu kepengin maju. Pemene pengurusnya kok terus Mas Fadur, Mas Khalid itu biasa ora usah maju nemen-nemen. Ke masjid itu nak kemajuan niku sakake masyarakat. Kuatah daerah masjid itu maju, tahajud wajib. Nanti wong ora kober ning omah. Jadi apa-apa nak kesemangatan itu ya ribet. Mergi cara fikih, cek fikih termas cek sarang sami. Ada ibadah yang dari awal gak sunat jamaah, termasuk tahajud. Niku kata-kata ulama tradisi ini mboten apa jamaah. Meskipun boleh jamaah, meskipun boleh, karena hubungan mbek Allah itu kadang butuh privat. Sampeyan lagi nenengan mbek bojo tuh bojomu makmum iku yo mangkel. Wong kok anut wong sing mangkelno. Dadi apa ngamini iku semua wangkel. Apa meneh kadang sing lanang lah ya lagi mangkel, ya Allah beri rezeki istri yang gak rewel. Sing wedok amin. Pas muni amin kategorine dekne rewel kan Allah harus nyiapkan penggantinya. Sing wedok yang ngono donga ya Allah carikan suami sing mboten kados ngaten iki. Ribet-ribet. Terus ada wilayah-wilayah yang memang sebaiknya kita itu tidak bareng-bareng supaya orang bisa matur ning Allah privasi masing, sehingga tidak semua ibadah itu disunatkan apa? Jamaah. Riyen niku wonten sahabat saking sregepe salat, nek nang masjid salat apa ae dindakno nang masjid. Nabi nggih duka. La taj'alu buyutakum kuburon. Ya omamu coba dadekno kuburan. Kok kata tiang rapati ngaji ning masjid salat qobliyah ba'diyah teko lagi mlebu omah kopi ku dibu bariku muangan tuwa nduk mergo kuweselen ibadah ning pundi masjid. Nah kopi ning digawe ngamuk dadi bar ko masjid bawaane ngamuk. Tapi andekan dia punya jatah salat di rumah, anak istrinya akan mengenang bapak itu kalau habis pergi pasti salat, sehingga anak istri mengenang kita adalah menjadikan salat sebagai orientasi. Makanya Nabi kalau mau tindak ya sholat, rawuh ya di rumah ya sholat. Sehingga orang itu, sehingga kenangannya Sayyidah Aisyah, kenangan keluarga Nabi itu ya ahli sholat. Nah sampean karena sholat ini masjid, bojomu ora tau roh mulai takok sarapan, tau ngopi, bojomu roh ya bojoku ahli ngopi, be ahli ngamuk. Padahal nak masjid regepe ra karuan. Kusuh ra karuan. Jadi masjid itu ya ora usah rame nemen-nemen, ya biasa wae. Sedengane. Sakake pengurusnya sing potongane ora libat. Kan ya sakake maksudnya itu. Terus ibadah itu biasa mawon, tapi sing luar biasa. Ya tadi. Terus Nabi itu nggih duka nek ana wong sing kebaikane dintentekno nang masjid. Sampai ngendikan la taj'alu buyutakum kuburan. Nabi Musa nggih kena wahyu napa Musa kowe mbek Harun gawe omah waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus shalah. Omahmu yo dadekno masjid, dadekno kiblat. Mulane riyen teng sejarah-sejarah Nabi salat sunat teng masjid nggih jarang. Mulane agar Nabi salat dahulu riwayate itu Sayyidah Aisyah, Sayyidah Hafsah, Sayyidah karena salatnya di rumah. Salat di rumah itu top tenan. Sampeyan ra ngara iso. Nabi bojo paling ayu nomo Aisyah. Niku Nabi salat itu dibito turu ning ngarepe. Turu ning ngarepe Nabi tetep salat, ngetes. Sampeyan kan tahajud beda anak bojo ngamuk. Mergo ora ada kegiatan terus tahajud. Sekali mesra wis ora tahajud. Mulane Allah gawe ra mesra iku ben tahajud. Dadi ya apik ngono, Mas. Niku nak Nabi niku mboten, yen Nabi ku benten jenengan. Niku wis Aisyah, Sayyidah Aisyah, ayu perawan turun ning ngarepe. Nabi rene ora engkek kok sampean gawe nggon pesolatan ana sajadah ana tasbih tapi ora tau digoni mboten. Wong suka-suka saiki ku sampean ya ngono Mas Ardin. Juga tok.
Nabi riyen sederhana, dadi sedike salat jadi nggih sare ngoten mawon. Mulane nak Sayyidah Aisyah Nabi salat, Sayyidah Aisyah teng ngarepe. Nak Nabi ngadeg piyambake blojor, nak Nabi badhe sujud sikile ditek. Jadi sederhana, ora gaya-gayanan ruang tidur, ruang salat. Sono ruko, ono sajadah, sono tasbih, jebule akeh sawange. Dua ya tok sakniki niku engkek tok niku. Riyen mboten engkek ngoten. Jadi Nabi nak badhe salat nggih salat mawon, Aisyah, Sayyidah Aisyah mangke nekuk sikile. Anu dinteni ora barbar. Akhirnya Sayyidah Aisyah putus asa, saking putus asane saya tidak mungkin bersaing dengan Tuhan. Karena Nabi anggere pilihane aku eling Allah apa eling bojo ya, jenenge Nabi mesti eling Allah. Sampean meneh ada Allah saingi bojo ayu, bojo elek wis kadang kok. Setan bodoh sampean gampang lah gampang. Wis pokoke pol gampange lah. Nek bodoh Nabi ku wis pusing perkarane Aisyah sing cantike ngono ae Nabi tetep nopo? Salat. Niku nak badhe pamit mbek Sayyidah Aisyah. Kula tak apal lho pamite. Sampeyan niru Nabi niru pamite. Nak iso niru tak warai ijazah. Nabi niku nak pamit Sayyidah Aisyah lagi asik kumpul ngoten. Zarini ata'abbadu li rabbi. Aku barno nduk ya, aku tak urusan mbek pangeran. Fataraktu hawaya li hawahu jare Sayyidah Aisyah. Kemudian selera saya yang ingin kumpul Kanjeng Nabi. Lho Kanjeng Nabi itu menarik, dia nggo wanteng. Lu nak bojomu ikhlas wae, elek barokokan. Welek barokokan utange akeh, nafakoi 2000 ae ya lho. Dadi cara pamit, mah tak tahajud. Yo beneran kan. Nabi ganteng. Ganteng. Ora duwe kredit macet, ora duwe macet gimana. Sampeyan ruwet kan sawangane sugih jebule kabeh napa kri? Ruwet ta ruwet. Jadi cara pamit tahajud kan bojo seneng kan. Ora tau sikatan, rokokan. Wes ruwet ta ruwet. Nabi niku ganteng wangi. Lah jenenge Sayyidah Aisyah ya perempuan gitu. Niku istilahno ketika Nabi sedang ngendikan dari ini ata'abbadu li rabbi, aku pamit tak ibadah. Disekseni Sayyidah Aisyah salat nganti isuk masyhur hatta warobat qadamahu nganti Nabi ku abuh. Saking suwene salat di depan istri yang sangat cantik. Dan seneng banget Sayyidah Aisyah dengan Nabi. Ora rabi kok sampean dipeksa mergo takdir mboten. Nah niku jenenge apa? Fataraktu hawaya li hawahu. Kemudian selera saya tak kalahkan demi derekno selerane Kanjeng Nabi. Ini ku selera wa qurratu aini fis shalat. Bahwa nyamanku itu kalau sudah nopo sholat. Terus kalau suwun masjid iki yo kepengen rame tapi yo ora usah berlebihan sampai porsi-porsi ibadah di rumah niku kurang. Salamin rapat ya, ampun sering rapat Mas Fatur. Rapat terus akhirnya ora tau rapat keluarga. Masjid sak mboten atuh to? Lah ya serasa rapat terus. Mergo ana tersangkane. Biasanya masjid atau rapat tuh duit urusannya Mas Agus, bangunan dia. Salat Mbah Maksum dadi. Engko ngaji Khalid. Kakak ya. Ora tau ngaji. Dengan oke niki entuk hidayat. Amin. Ngoten. Terus saya ulang lagi ya. Jadi masjid itu ada dua istilah. Masjid al-mustalah alaihi indal fuqaha. Masjid yang jadi terminologi para ahli fikih. Itu masjid yang nggak boleh orang junub, orang haid. Ada masjid secara linguistik, secara kebahasaan maknanya tempat apa saja yang kamu pakai sujud itu namanya juga nama masjid. Maknanya wajuilat lanal ardu kulluha nama masjid. Terus niki misalnya sama narani musola nggih monggo, darani masjid nggih monggo. Tapi ketika satu kampung itu tidak mendesak ada masjid ketiga atau keempat, memang sebaiknya nggak perlu jadi masjid jamek. Nama masjid jamek itu masjid yang dipakai apa? Jumatan. Tapi kalau sudah mendesak karena kebutuhan, syukur-syukur kebutuhannya itu karena meluap. Kebutuhan yang buruk itu karena saling konflik yang tidak saling mengesahkan, itu buruk sekali. Karena banyaknya masjid karena keangkuhan, merasa makmum ini enggak sah, merasa makmum ini tidak sah. Itu bertambahnya masjid berdasar keangkuhan karena mengklaim
yang lain tidak sah. Kita jangan seperti itulah. Kalau mau masjid 2, 3, 4 monggo tapi berdasar kebutuhan. Kayak di kota loh. Di kota itu kan ada masjid misalnya di kawasan UGM atau kawasan UII atau kawasan UI Jakarta. Mesti ada masjid bawaan kampung asli. Karena kampus itu besar, akhirnya juga bikin masjid. Nanti kalau ada departemen besar juga bikin masjid. Nanti ada pabrik besar juga bikin masjid. Ini kan normal berdasar apa? Lah yang ribet itu masjid yang berdiri karena anak kue Rono itu dianggap najis terus diumbah misalnya. Terus kok Khalid Rono fatwa fikih menyesatkan ora gelem. Mane kadang Allah mau dados korban kena konflik. Maknane ta'ala iku maha luhur. Maha luhur maha terhur. Yo ana wong saking fanatike ormas ta'assub cara Jawa. Sing sitok muni assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi Allah disifati ta'ala. Ta'ala iku maha luhur. Jadi assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Koncone gak terima mergo dekne ku anti nambahi. Kunane kuna warahmatullahi wabarakatuh tambahi ta'ala. Akhire assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Leung ta'ala itu diarani panjang itu mergo warahmatullahi ta'ala itu dianggap kepanjangan. Malah dekne nyaingi assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Dadi dekne ku ngritik mergo ta'ala kepanjangan, akhirnya malah super panjang Mas Solid. Sesuai ini nak fatwa fikih Mbak Maksum ya di takono Khalid. Engko nak sesat laporno aku. Jadi jarang jamaah mergo ngerti nak jamaah itu. Wong niki guru-gurune ini kanca kula, dados sampe kula mesti rawani dene. Ndekne ambek Gus-gus terus pas hormat aku kanca ya. Namun dados fikih itu tadi ya. Fikih itu kadang-kadang nggih ora perlu dinut temen-temen ning gone bab muamalah. Kados saya sing kula contohno. Ning bab muamalah itu cara Mbah Mun fikih kenemenan. Ya wow. Wong wedok iku ora wajib dinafakahi nek ra gelem dikumpuli. Sing lanang akhire ngancam nek ra gelem dikumpuli gak nafakahi. Lha jare Mbah Mun iku ape dagangan apa ape ifikian. Nah di Jawa itu tidak seperti itu. Masalah sing wedok ora gelem dikumpuli tetep dikai dhuwit. Wis biasa wae. Sing wedok kadang gelem dikumpuli, sing lanang ra dhuwit ya tetep ra dikai. Dhuwit. Dadi gak jelas lah pokoknya fikih Indonesia itu gak. Tapi itu bagus. Dawe Mbah Mun karena itu menjadikan orang gak hitung-hitungan. Napa mboten napa? Nah cara fikih jelas, an-nusus yuskitun nafaqah. Tapi itu gak dipakai. Masjid ki ngoten di Indonesia itu kuatah masjid di tanah sengketa, tanah gigi, kadang tanah konflik. Tapi kabeh nu saged dibalekno ning Allah Subhanahu wa taala kabeh wae pangeran. Mane wonten nate tiyang tanglet kula, Gus, Nabi Musa niku koyoke gak tahu diri, cilik di rumah Firaun, gede-gede kok nglawan napa? Makanya Firaun nate ngomong teng Nabi Musa, alam nurabbika fina walida wa labista fina min umurika sini. Cilik tak rumat kok gede wani aku. Nabi Musa cilik itu ngangge kendaraan kerajaan, ngangge fasilitasnya Firaun, semuanya milik Firaun. Nah, kalau sudah seperti itu Allah nganggo ilmu hakikat. Nak kowe nganggep Musa ngrumat, ya nak kowe nganggep Musa mbok rumat mbok donyamu, lha sing mbok donyane sapa? Nah, mulane kadang ilmu hakikat itu dipasno wae. Lah ya nak Musa diundat-undat mergo dirumat Fir'aun, lah Fir'aun dhewe nganggo donya sakmono iki donyane sapa? Iku dongane Allah Subhanahu wa taala. Mulane nabi ku ora perlu utang jasa mbek misale Nabi Muhammad alite genate Abu Lahab nderek kontribusi teng proses kelahiran. Tapi ora perlu utang jasa wong kabeh wae Gusti Allah. Tapi nek ana panitia masjid nyangoni Khalid ra tau jamaah iku wajib tundat-tundat perkarane niki. Mboten nabi. Jadi angger sesuai fungsine nggih angsal napa? Tunda-tunda. Saged dilaporno lah teng kepolisian niku. Terus kula cerita nggih kula suwun masjid itu ya rame tapi ora usah tenanan. Mergo angger tenanan mesti nyodok kebaikan-kebaikan yang ada di rumah. Wis kok sampean di kanca masa lalu. Ana wong iso omah kok akrab mek kanca, mesti bojone sing terlantar. Angger rabi terlalu harmonis mek bojo, mesti kancane sing terlantar.
Wis mulane sedengan kabeh dadi akhirnya ra jelas kabeh. Kanca ya ora loyal, bojo ora. Tapi itu mesti nyodok, memang seperti itu. Mulane dawuh Nabi al-qasda tablugu, kowe iku gawe ukuran sing sedengan ya. Karena ukuran maksimal itu pasti ruwet. Kula anggere roh wong kok harmonis mbek bojo berlebihan, mesti mboke sing komplain. Gus Jok rabi nu saiki lali kula anak kula. Mesti. Tapi wong gak terlalu beti mbek wong tuane, bojone sing komplain. Nah, terus ngeten niku amen rapat terus ning masjid kok bengi ning masjid iku ora iktikaf, mesti pelarian. Mergo kula nu dikanca tukang jaga makam Wali Songo. Niku anggere cerita kula sampe niteni. Nak ziarah sedina Gus, utange paling sakmene. Nak 3 dina utange sakmene. Sampai apal. Tapi nak wong normal stabil ya ziarah setengah jam saja. Pengalaman ya. Maksudnya, tapi nak utangnya akeh. Tolong dina. Patat. Ya. Jadi sampai si jaga makam lu apal. Oh, jadi kalau suwon nggih nak teng makam wali nggih sak jam mawon. Mereka ada nganti sedina iku penjagane langsung nilai wis. Langsung diputus. Dekne yang niteni, iki damuk bojone iki utang iki kasus apal nih. Raine ketara. Iki kasus sama istri gitu. Sing jaga makam teng Tuban itu kan kata sing kanca kula kadang santri kula tak tahu. Wah, yo lucune gak tau keliru. Ya nek kaya Mas Ardian mesti dituga apa. Cara rong dina ditebakno ora. Gua kok jenengan ditebak apa? Cara nganti rong dina. Mboten ate alhamdulillah. 13 menit. Paling lama nggih dangu karo Mas Agus kali bos. Oleh 2 menit. Mas Agus sing dangu. Ngobrol kali interogasi niku lho. Ini kan muridnya Gus Dur ya, Saudara. Gus Dur itu seneng ziarah. Nyongkone wong ketika ditanya kan alasannya tawasul tau. Ditanya, "Gus kenapa suka ziarah?" Habis berteman orang hidup sering ditipu. Mendingan berteman orang Allah mati. Masyhur jabat. Berteman orang hidup terus bodoni tok satu kan. Dangu yo. Hok yo. Fitnah ya. Fitnah. Lah masjid juga gitu. Ono wong kok seneng masjid berlebihan nganti ra mulai. Iku wis dadi kabeh itu tidak boleh napa? Berlebihan. Karena di semua sejarah banyak sholatnya Nabi yang dibagekno di rumah. Ben rumah untuk jatah napa? Sholat. Bumi di rumah juga bumi ini Allah berhak mendapat napa sujud. Waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sholat. Nah, tengene syariat Rasulullah disebut la taj'alu buyutakum kubur. Duit nggih ngoten sami. Misalnya Mas Agus sange senenge masjid miliatan ditukokno masjid. Keseringan nyumbang masjid hak fakir miskin hilang, kok hak gurune hilang, hak kanca-kanca hilang. Jadi semuanya itu terukur. Jadi kebaikan melane sampai mustahik zakat kathah persane wong eling, wong fakir ya untuk jatah, wong yatim, wong ibnu sabil. Misalnya wong seneng masjid, sumbangannya masjid sampai lampu sing luarang kok kristal dituku 1 miliar. Lho yatim 10.000 ora kebagian saking kabeh orientasine iku masjid. Lah mlane dibina mbek fatwa-fatwane wong alim. Tapi niki sing ra dimasalahkan muftine iku jenenge Khalid niki malah. Niki. Boten tuh, Bob. Jenengan Mengke kula kursus ya. Ya. Mengke kula kursus ya. Cocok. Niki sampean bulet di. Ibang. Seripet. Sebut ya Pak San, parah budi. Baiklah pala. Terus kalau suwon ya, nanti komposisi amal itu juga nggak boleh berlebihan. Wow. Kalau niki tahadus bin, kalau nggak ada amplop niku kuwata. Amplop jatah masjid, jatah hakul, hake guru, hake yatim. Mergi kebaikan tuh harus disimbolkan. Nah boten-boten nggih lali, kadang bawaane kanca ya men ketok, ya akhire sing tak entuk ya kanca wong kroni. Misalnya kalau akrab Mas Agus kok sering mriki, wong kula kecelok kiai mesti diwarungno sing larang tiap transaksi 200 300. Padahal umpama dikekno cah yatim 300 cukup 1 bulan. Nggih ngoten. Terus apa-apa itu kalau berlebihan pasti. Makanya agama itu harus disimbolkan. Supaya eling terus ditulis mawon.
ini hakul yatim, ini haknya guru, ini haknya keluarga. Makanya kalau Allah ngulang kebaikan diulang-ulang. Wa atidal qurba haqqahu wal miskina wa ibnas sabil. Terus wal jari dil qurba wal jari junubi was sahibi bil jambi wa ibnis sabil, itu diulang-ulang. Lah anak sing pengurus masjid dalile men innama ya'muru masajidallah. Ambek man bana masjidan bana sampai kuweselen, sampai wong bus apal kabeh. Mergo dalile amen man bana masjidan. Terus ya masalah jangan nak fatwa aja menyesatkan ya. Maksudnya nak sesat itu sidik aja nemen-nemen. Nak sidik rasa dihindari wong al-insan makhluk khata wa nisyan. Apal ya. Terus kebaikan itu harus terukur karena kalau ndak itu pasti nyot. Ya wow, contohnya gampang. Bangun masjid wis selera. Lampunya kok kristal pagar api. Lah di sini maksudnya masjid-masjid yang dikritik Kanjeng Nabi. Nabi kan diantara yang didawono so akhir zaman wong berlomba-lomba bangun apa? Ini bukan masjid yang pokok. Kalau masjid yang pokok kayak saluran air, tempat wudhu, tempat sujud, pasti Nabi dukung. Kadang-kadang sudah berlebihan kan? Masjid rabar-bar mugu bicaranya sudah selera. Wah, akhirnya masjidnya ber-AC. Akhirnya wong dora turun ning omah mergo ning omah ora AC ini angger ngantuk ora apa? Masjid. Mulane nek kanca santri takmir ya kathah, tak masjidku saiki rame. Lha piye? Kudu ngising ning omah mlayu mara masjid. Mergo WC-ne elek ning masjid. Apik. Bar zuhur mulai asar, ning omah ra niki pasange ning masjid ono AC. Saiki kelakuane wong ya karena berlebihan tadi. Makanya hebatnya Quran, hebatnya Rasulullah niku apa-apa itu diingatkan. Makanya kalau nyebut kebaikan tuh wal jari tonggo parek, tonggo adoh, kerabat, yatim, ibnis, sapi lu dihitung semua. Kalau enggak ya kita lupa. Makanya kalau nih konco mulai konco wali, konco ngalim, konco bulet, konco ora jelas itu tak lakoni kabeh. Mergo kabeh diberhak ditarbiyah. Mas Agus sih wong kok tuku masjid ya keren. Tapi dia adik mufti. Tapi dari kalau sertifikasi ini mungkin kamar mungkin kalau tes celing gak takripe gitu. Orang takripe dikerdusi dah kok. Masuk diwaca jal-jalut terus kula suwun lah, meskipun Mas Agus bangun masjid ya aja berlebihan karena ada haknya yatim, haknya fakir napa miskin, haknya sosial. Terus nah sholat juga gitu, jangan mentang-mentang seneng masjid semua ibadah sholat kamu dihabiskan di masjid. Mau dawuh napa la taj'alu buyutakum kuburan, omamu jadekno kuburan. Kulo nggih sering dimintai konsultasi masjid-masjid sing rame, Gus tolong jenengan nasihati. Bareng tak nasihati ngoten gak trimo nih. Kemudian kepinginnya masjid jare ke nasihat, dinasihati gak trimo. Aku tak gojlok. Engko kena isra pengurus, mesti setuju aku. Tenan. Bareng wis ra pengurus, masjid rapati rame kan gak isin. Nah, pas pengurus kan nama, napa? Tapi itu zaman Nabi diingatkan. Jadi seriyen niku kuwata sahabat sing asik salat ning masjid. Iku mbek Nabi malah wau dielingno omah iku kei jatah salat ben ora dadi kuburan. Tapi di luar itu wonten hikmahnya tadi. Anak kita, istri kita ngerti nak orientasi kita itu sholat. Kalau sholatnya di masjid, anak istri kita kan tidak tahu. Wong tersiksa perkara wudune ngerasa gak sah, tersiksa mergo klambine najis. Tapi nak sampean ra tau sholat ning omah, tersiksa wae jatuh kredit, tersiksa perkara mangan kurang kerupuk, tersiksa kopi kurang pahit. Jadi akhirnya materi terus. Tapi kalau sampean biasa sholat tersiksa kan, Bu mau sholatku 3 rakaat atau 2 rakaat, kan keren. Cara dilungokno langit itu keren. Debatnya perkara wis 3 rakaat tentang sholat gitu. Lha dilungokno langit jari kiai alumni di. Ora usah sebut pondoke sakake. Debatnya perkara kopine kurang pahit. Sesuk debatnya wong kepingine tempe kok tahu. Ngono terus. Lha iki ngajine Wahab kok debatnya perkara. Jadi tapi nek debatnya sholat kan keren. Keren. Kalau cicilan misi-misi ya pun niki pun wah pun kuatan iki cara janjine nganti isa ya lah ya iki diresapi nganti napa isa pun nggih monggo tunggu bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafur ya syakur. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam asma'in.
Allahumma ya wajal hadal baita wal masjida kaya wa ma'murun fi ta'atik wa ma'murun fi ta'limi haramika halali. Allahumma ya Allah ij'al hadal masjid masjida ta'lim ya Allah li halalika wa haramika waj'al ya Allah waj'al hadzal masjid ma'muran fi tilawati kitabikal karim waj'alna jami'an wa salimin ghanimin mu'afin min kulli bala'in ya al-akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah.